Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas paguyuban bahagia. Mirungganipun adhedhasar welas asih dalem Gusti ingkang agung ingkang karentahaken dumateng kula panjenengan sami lumantar sangsara seda dalem Gusti lan wungu dalem. Gusti Yesus ingkang sampun kersa ngurbanaken diri ngetohaken salira lan rah dalem kangge nebus sedaya dosa menika sumbering banyu kerahiman ingkang tansah lumeber dumateng donya dumateng umat manungsa. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan ngriyayakake Minggu welas asih dalem Gusti, hari raya kerahiman Tuhan. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan wiwit Jemuah Agung ngawontenaken novena kerahiman utawi novena welas asih dalem Gusti, kula panjenengan sansaya sinantosaaken anggenipun pitados ing Gusti Yesus sumbering kawilujengan. Gusti Yesus sampun kersa nanggel, manggul lan nebus dosa-dosane umat manungsa, dosa-dosane awake dhewe. Mila ing Minggu Kerahiman menika kula panjenengan kaajak supados tansah munjukake atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti jejering umat manungsa menus-menus sing luwih seneng gawe dosa, sing winengku ing ina, dosa, lali lan pati. Kula panjenengan sampun dipun panggul dening Gusti Yesus. Awit menapa Gusti ngersakake supados sinten kemawon dilebetake wonten ing kerahiman dalem, supados dosa ingkang ngawuhaken pati menika kabengkas lan kula panjenengan sami tetep kepareng nampi nugraha gesang langgeng. Gusti Yesus tansah paring pangandika sing sapa pracaya marang aku bakal nampa urip langgeng. Kapitadosan menika ingkang ugi ndayani kula panjenengan sami wantun wangsul malih utawi tangi malih saking sedaya dosa supados kula panjenengan saged gayuh kasucian kangge nampi gesang kasuwargan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 19 ngantos dumugi 3 setunggal. Ing dina wiwitaning minggu wayah sore, para murid padha ngumpul kancingan lawang marga wedi marang wong-wong Yahudi. Dumadaan Gusti Yesus rawuh jumeneng ana ing tengah-tengahing wong-wong mau sarta ngandika, "Dipadha tentrem, asta lan lambung dalem, nuli ditedahake." Para murid padha bungah banget weruh Gusti. Gusti paring pangandika, "Dipadha tentrem."
Yang Rama wis ngutus aku, saiki aku genti ngutus kowe. Badha ngandika mangkono mau, Gusti ndamu para murid karo ngandika, padha tampanana Yang Roh Suci, sing dosane kok apura ya bakal kaapura, sing dosane kok lestarekake ya bakal lestari. Nalika Gusti Yesus rawuh mau, Thomas salah sijine rasul 12 sing karan Didimus pinuju ora ana. Kanca kancane padha ngandhani, "Aku mentas padha weruh Gusti." Nanging Thomas mangsuli, "Yen aku durung weruh tatupaku ing astane, lan durung nglebokake drijiku ana ing tatu mau, lan durung bisa nglebokake tanganku ing lambung dalem, aku ora arep ngandel." Let 8 dina para murid padha ngumpul maneh lan Thomas ya ana. Lawang-lawang wis padha dikancingi, dumadakan Gusti mlebet jumeneng ana ing tengah-tengahe karo ngandika, "Dipadha tentrem." Thomas nuli dingandikani, "Kene lebokno drijimu, gilo tanganku, endi tanganmu, lebokno ing lambungku, aja seneng maido, nanging ngandela." Thomas banjur munjuk, "Gusti kawula lan Allah kawula." Gusti Yesus nuli ngandika, "Marga kowe weruh dhewe Thomas, kowe ngandel. Rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe." Isih akeh tandha liyane kang kinarya Gusti ana ing ngarepe para murid, nanging ora tinulis ing buku iki. Dene anggone tinulis mau supaya kowe saya teguh pengandelmu yen Sri Yesus iku Sang Kristus, putraning Allah, lan marga ngandel banjur ndarbeni urip langgeng ing panjenengane. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing dinten Minggu 11 asih dalem Gusti menika kula panjenengan kaajak kados pundi Gusti Yesus lumantar sangsara lan seda dalem ing pamentangan sampun birat saking dosa ingkang kula panjenengan lampahi. Gusti mboten metang sepinten kathah lan awrate dosa-dosane awake dhewe. Gusti namung ngersakake supados kula panjenengan sami purun wangsul mlebet wonten ing welas asih dalem, mlebu ana ing rahim dalem ingkang tanpa wates. Naminipun rahim jarine wong sing ngerti yen posisi normal menika namung sak kepel. Ning rikala rahim menika wonten bayinipun, wah bisa melar, bisa nampung bayi sing gedhe, sing bobote ora mung sekilo, kepara 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo. Kepara ya ana bayi kembar, kembare ora mung 2, bisa 5, bisa 9. Nah menika eloke rahim. Kerahiman dalem Gusti menika estu elok awit kersa nampung sedaya dosa lan kasakingane manungsa. Kabeh dilebokake ing rahim dalem supados umat manungsa sageta gayuh gesang suci lan marisi kasuwargan jati. Temtu kanthi minggu kerahiman menika lajeng boten dadosaken kula panjenengan sansaya semangat anggone gawe dosa, ning kados pundi kula panjenengan lajeng ngetingalake atur panuwun. Gusti wis ngapura dosa-dosane awake dhewe, wis ora mempermasalahkan dosa-dosa sing wis kelakon. Mila nggih kanthi raos atur panuwun kula panjenengan tansah ngupadi berjuang gayuh gesang suci, ngedohi sedaya dosa lan wani ngelawan maneka warni panggoda. Mugi-mugi welas asih dalem Gusti menika ugi ndayani kula panjenengan anggenipun bangun paguyuban komunitas sing begja rahayu, komunitas sing apura
ing ngapuran. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.